Mantap. Mantap. Jadi aku jaga Pinter. Ngambek apa? Kentucky iwak. Karo? Jangan apa? Tak tahu. Jangan bayem. Jangan bayam. Jangan bening. Wah, jangan bayam bening. Aku suka. Kau suka, nak? Enak. Mantap. Bon. Gitu tuh iki. Sentukan. Nah, wis. Dadi siji mbek segone. Hasil telap-telap enake. Anjene putune Mbah Salam senengane jangan bening. Lek sekolah tak gawane jangan bening gelem. Alon-alon to. Enak ta? Kangen mbek jangan bening. Enggak kangen. Ndek iki wis jangan bening yo. Tapi enak apa ora? Enak. Anak suka? Suka. Anak suka iwak? Suka. Cepet kan? Iya, karena enak. Kenapa? Karena enak. Diombe nak. Aduh ya Allah, jan persis kayak Mbah Es. Ya Allah, sampai ngene. Cek ongkun. Enak tenanan lah. Lek mangan koyo Mbah Salam. Mangan karo jangan bening telap-telap. Ya Allah. Iki iwake dipangan kapan? Tangan kok. Dipangan engko, mulane enak. Dipangan keri-keri. Iya. Sopo sing nguruki mangan ngono iku? Mbah. Mbah nak. Mbah sopo? Salam. Tak kira Mbah Es. Pinter anak pinter. Tapi mutanya ceplak-ceplak. Cukup ana dalan nggih piring. Marengo cuci tangan ya, terus senau maneh ya. Oke, mari Ces, istirahat makan lalu belajar lagi, oke? Oke. Bye bye. Dadah.